Begawe alah ginuk-ginuk nak wedok diwe anak ayu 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 diwe anak wedok tak kudange besok gede bejo uripe amin amin nangis lelo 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 bal-balan seperti lompati ajarmu murya dilakoni ireng-ireng mantare kanjeng gawa mrene tak sopirane ento seneng aja mung mandeg golek ana ngendi omahe aduh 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 sayang aduh aduh sayang omah gendeng tak saponane abot enteng lakonono dhewe redra lemu lalelo redla lelo bayeme dibabat aret mas ayeme yen duwe duit no ini ono
bejo uripe mane man lombok ning jelone jare kapok lah kok jaluk spesial kagem ingkang mirsani Galih Media Pro sugeng mirsani sedaya kemawon nggih wonten Mas Raya, Mas Eri, Pak Enanda, Pak Sutresno, Pak Sumardi, Mas Sutarjo PK, Mas Randy, Mbak Fitri, Mbak Sastro, Pak Sukiman. Tak lelo Galih Media Pro MLS Sound System.
Mas Arifin, Mas Blodot. Bye.
Pakde Tama. Ya sak-sak ya nutup Pak ya. Apa pancen
nyanyi. Oh ya, oke, joget dulu ya, nanti nyanyi ya. Adik cantik ya. Oke. Iki penerus Pak Pur. Oh, nggih. Ya mong siji panyuwunku mugi Gusti paring idhik mangestoni niat ati iki urip bebrayan nganti tekaning pati. Ayo goyang sayang. Ye ae ye ae ye ae ye ae ye ae cinta laras. Ora bisa tak gambarke rasa tresnaku marang sliramu paribasan nyawa iki taruhane tresna iki ora omong siji ola bali tansah nglarani ola bali wis tak apurani tuluse ati sing tak anduweni tegasan klambi suwek tak dendemi ngunjuk jeneng Cemara Sewu cukup kapas sing ana atiku ombak sing gedhe wis tak liwati kadung sayang nadyan abot tak lakoni sayangku. Nanti mau nyanyi lagu apa sayang? Apa? Sekti. Oh, oke. Ya mong siji panyuwunku mugi Gusti paring idhik mangestoni niat ati iki urip bebrayan nganti tekaning mati.
Ambiareng Kartika Kadya Puspita ing Nindra Anjang Ukti Tresna Mas Yus Kali Jambe selamat mendengarkan Mas Kipli rasa tresna kang sejati manggila lestari angitung tembang suci nang semi sakjroning sepi canyamu amadani sarati tetya lendange ati mikiri tanpa wangenan lama menambus marang kabagyan banget manis di sini semua berawal di sini kita berbagi kesenangan berusaha tetap bersama walaupun jarak kadang terbentang memisahkan rayakanlah pertemuan ini selalu bersama apapun yang terjadi singkirkan semua yang mengganggumu kita kan tetap jadi satu roda hidup terus berputar dan takdir pun tak selalu sama pahamilah namun hasrat untuk tetap bersama menjadi semangat yang membuat kita semakin kuat rayakanlah pertemuan ini selalu bersama apapun yang terjadi singkirkan semua yang mengganggumu kita kan tetap jadi satu.
bebasane mung katon katon sliramu wae. Kok kesesa kondur, Pak? Mboten tetembangan riyen, Pak. Aja lali pawelingku. Oke manas janji-janji. Aku kang setya sabun. Tak anteni nganti saelingmu. Kalih media pro multimedia asik-asik MLS Audio Sound Profesional Indonesia goyang bersama Cinde Laras Pak Pur Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa? Monggo Mbak. tak suwun rino lan mangi moga-moga Gusti ngejabai sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngoni. Jaran teci jaran mangga Pak Pur masuk. Tahu nono itu nono tanteni ing kudu retno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku. Oke manana janji-janjimu. Aku kang setya satun. Tak anteni nganti saelingmu. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku
Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Monggo Bu, monggo. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asal kau bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Terima kasih Pak Pur.